Guwa, enek wong wedok loro mlebu guwa. Sing pertama mlebu beleng, teko tengah guwa krana peteng dedet enek swara ngeong. Metu teko guwa langsung cerita, "Ya Allah, yu, aku mau kaget ning jero guwa petuk kucing." Wong wedok sing kedua mlebu beleng, ning jero guwa peweteng dedet. Dumadakan enek swara ngeong. Krana wong sing kedua ki nggawa lampu senter. Akhirnya disenteri mak piar, ya Allah yuk kowe mau tak anggit kucing, lah tibane yutun ngising ning jero gua. Metu teko gua langsung cerita, ya Allah aku meneng jero gua kaget tak anggit kucing tibane yutun. Kejadiane padha, wektune padha, tempate padha, kesimpulane mboten padha, Pak. Sing sitok ngwengkel ning jero gua kucing, sing sitok ngwengkel ning jero gua yutun. Sing ngengkel kucing yo ngengkel, rumangsane yo bener. Lah apa kupingku ora iso bedakne lek kemo jelas suarane kucing. Yo sing iki yo ngengkel, kowe iki ora percaya ta wong aku iki jan tak senteri iki lho. Wong tak takoni yu sing muni ngeong awakmu, heeh. Aku ki roh wonge ndodok kathoke pingi aku roh. Loh, kenapa mereka berbeda kesimpulan? Sitok penyebabnya, sing sitok nggawa lampu senter, sing sitok mboten. Lah Kanjeng Nabi dawuh, al ilmu nurun, ngaji kuwi gawe lampu senter. Wong urip ning donya lek ora sregep ngaji kaya urip ning petengan gak nggawa lampu senter, engko lek nyimpulne masalah sering kali keliru. Mula temane jan tepak ngaji bareng iki pancen yo